awake dhewe iki pangkat derajat gelari sik menungso. Aduh teko sifat kasampurnan, yo aduh teko sifat maksum utawa sing darani wong sing resik. Darani menungso menus mok kakehan. Nggih napa mboten? Ngapunten sanget derek Jombok. Nek jenengan merungokkan itu bahasa Indonesia napa Bu? Nggih, memirengkan. Ngapunten sangat ben cair suasanane ben cair masyaallah. Kit mutak sawang kok tegang mawon. Di akhir nang akhire syair kula. Duh Gus, di pangeran kula ampun panjenengan murka jalaran dosa kawula kula nyuwun pangapura. Nduk lerenono nek mung gawe murkane Gusti. Lerenono nggone mancing murkane Gusti, musibah demi musibah terjadi. Trenggalek sepanjang sejarah yang saya dengar ngapunten tahun 1992, betul? Pernah terjadi banjir. Karo Gusti Allah dulangi maneh tahun 2000. Kenapa semua ini terjadi? Luweh becik nyalah no awake dhewe, ojo gampang nyalah nih Gusti. Mungkinkah musibah demi musibah yang terjadi di bumi pertiwi Indonesia, apa to yo musibah demi musibah terus dirasakan mergo salahe manungso? Sehingga apa? Ketika Allah melihat manusia wis ora gelem ngrungokne pituture ulama, gawe para kiai wis gak gelem ngrungokne, pituture wong tua wis gak gelem ngrungokne, jangan salahkan nek Allah mengingatkan manusia dengan carane Gusti Allah di banjir bandang lemah longsor tuladane. Lha niki lho Bu, banjir bandang lemah terjadi napa mboten? Akhire kabeh padha sambat ngrasane, pemerintah daerah sambat, sing kena musibah sambat, kecamatan sambat, desa sambat, semua manusia merasa iba. Lha niki lho mergo napa? Awake dhewe ayo belajar metani awake dhewe, ngonceki awake dhewe, muhasabah, introspeksi. Nek menungsone apik aku yakin, nek menungsone apik aku yakin Allah akan menyudo mengurangi bencana mungkin, mengurangi musibah mungkin. Kenapa? Allah niku sakjane mikir-mikir nduk arep ngekeki musibah, mikir sak suwene sak lumahe bumi mengkurping langit. Kok seenek kawula sing gelem nembah ngibadah marang ingsun, Allah merasa iba, Allah merasa kasihan. Ning ketika Allah mendelok, Allah wis mendengar tuntun. Ketika Allah melihat segelintir manusia atau sebagian manusia sing wis lali karo Allah, wis gak ngreken karo Allah, lali karo Kanjeng Nabi, gak ngreken Kanjeng Rasul, inna adzabila syadid. Dawe Mbah Yai, azab Allah yang akan diturunkan. Kenapa? Ngapunten, azab yang diturunkan mergo menungso wis gak duweni rasa syukur dumateng Gusti. Apa yang harus kita syukuri sak lume bumi mengkeruping langit? Halo, halo, Nduk, diajeng Jombo, tak jaluk seliramu aja mau ndomblong melorok nyawang raiku dak yo ngger ya. Semangat yo ngger ya. Tak dongakne muga-muga wong semene mbane ora nek sing belet nguyuh ya Nduk ya.
Kenapa kamu mengguyu? Lah semene bane blet nguyuh kabeh jedinge ya nang ndi. Wis ngapunten nggih. Ngapunten jenengan nomor 1 tak elikne neh, niat nggih, niate sampean rene napa iki wau? Niate napa? Ngaji apa penasaran? Campur dadi siji. Wong kiai kok gendeng ngapunten Mbah, kula niki sanes kiai. Kula niku wong gedeng, wis alhamdulillah ngoten mawon wis. Dilanjut nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Saking pundi? Gendeng diasmu gendeng. Ngapunten sangat mohon maaf Bu. Yang harus kita syukuri tatkala awake dhewe urip sak lume bumi mengkerping langit niku napa? Salah satu bagian Anda mensyukuri nikmat Allah sampean sik dikai urip nang ndukure bumi niku lanang napa wedok? Nduk. Bumi niku lanang napa wedok? Wedok nggih. Mulanya wong Jawa enek tembung ibu bumi bapa. Nggih napa mboten? Lho, awake dhewe iki urip nang bumi, bumi ki ya makhluke Gusti. Belajar manunggal nyawiji bersinergi dengan alam. Nek wis sampean ngaweruhi alam, alam bakal iso njaga awake dhewe. Alam akan memberikan timbal balik kepada manusia. Nek wis menungso tidak mau bersinergi dengan alam, menungso ngrusak alam sak penake dhewe, menungso memperlakukan alam seenaknya sendiri. Jangan salahkan alam ketika alam memberikan pelajaran kepada manusia atas izin Allah Subhanahu. Bumi Trenggalek dawuh Gusti. Minangka tandha pangeling-elingku karo marang wong Celuweng Trenggalek. Dina iki banjir bandang tak tekakne. Akhire kabeh padha nyodot iki nduk ya. Nggih napa mboten? Allah memperingatkan dengan caranya Allah. Makanya ayo ngapunten sanget. Awake dhewe wong Jawa urip ning tanah Jawa. Urip neng tanah Jawa aja sampai ilang. Wong Jawa aja ilang. Nggih napa mboten? Lho ngapunten wong Jawa kudu Jawa nduk. Leluhur kita sudah mengajarkan ngapunten sangat bagaimana cara kita mensyukuri urip neng bumi. Salah satu tradisi budaya Jawa berbicara warisan leluhur Nusantara. Salah satunya mensyukuri adalah dengan cara bersih. Nggih napa mboten? Lho, bersih desa niku hakikate sing diresiki apane? Nduk. Pak jaluk sliramu aja gapleki yo ngger ya. Tenang mawon, los niki pokoke. Kula sengaja mengkodimah ndereken ngajeng kula niku mergo isin nek ngaji sak jam. Isin karo sing mbayari kula. Gendeng kok ngaji 2 jam isin kalih sing mbayari kula niki. Mulane ngajine los niki mangke nggih. Nduk. Dulur Jombok seneng sing dawa apa sing ndek to, Nduk? Dawa. Aku gak sudah rungan ya, Nduk ya. Dulur Jombok seneng sing dawa napa ndek? Dawa, alhamdulillah. Berarti iki engko los ya nduk ya. 9:30 kurang 10 menit jangkep jame aku munggah. Bismillah, bis teguh mil kuatlah selamat. Muga-muga kabeh pinerengan teguh kuat selamat. Amin. Allahumma. Amin Allahumma. Lho, salah satu warisan leluhur Nusantara bagian dari la ing sakartum la azidannakum kaitannya dengan urip lan bumi. Wong Jawa ki Jawa nduk. Nek bumi ki ya makhluke Allah, bumi ki wedok, iso nukulne jagung, iso nukulne pari, iso nukulne kambel, iso nukulne pelem, iso nukulne kacang, iso nukulne delik. Mergo bumi kuwi nggih napa mboten? Lho, Anda urip nang tanah Jawa dadi wong Jawa sing Jawa sebagai bentuk ungkapan terima kasih wong Jawa atas bumi yang dihuni
dan sebagai sarana dalane uripe menungso, mulakno mbah-mbah dhewe ngenekne acara sedekah bersih. Nggih napa mboten? Jangan terus kok anggap sedekah bumi bidengah sirik, bersih desa sirik. Alah mbok raimu wis meneng ae rasa ngomong. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Kapan saatnya kita berbicara soal agama, kapan saatnya kita berbicara soal adat dan budaya. Nggih napa mboten? Loh, berbicara bersih desa sedekah bumi ini bagian dari adat. Wong Jawa ki Jawa, saking Jawane wong Jawa ora gampang titik-titik nyalahne Allah. Mulakno bumi ae dijaga, bumi mawon diresiki, bumi disedakoi. Enek liyane wong Jawa? Halo? Kenapa kamu meneng? Liyane wong Jawa enek nduk sing sedekah bumi, sing bersih desa, merga wong Jawa Jawa. Lho niki lho, ketika Anda mewujudkan rasa ungkapan syukur kepada Allah merga urip nang bumi, asile bumi akhirnya disedekahne. Nggih napa mboten? Sakniki acarane bersih desa, sing diresiki desa ndi? Lapan Jombok ki reget. Nggih. Ya wis, ayo sesuk nggo sapu kabeh. Nyaponi Jombok ben resik. Nduk. Sing babat desa sing jenenge Jombok niku sinten? Mbah Lurah apal apa gak niki? Mbah sinten, Mbah? Mbah Wiro Jombo. Lho rungokno kupingmu. Lah, sapa jajal? Di mana ada nama, di situ mesti ana sing jenenge. Leres napa mboten? Jenengan asmane sinten, Bu? Suratin. Jenengan Novi, Tin, Pi. Suratin Novi ki jenenge sapa, Nduk? Jeneng sampean. Sampean masuk bayi ajaib ya, Nduk. Nalika sampean sik nang jero go garbaning ibu 9 wulan 10 dina durung lair awakmu wis nyepakne jenengmu dhewe ya, Nduk ya. Bingung ya, Nduk. Berarti Novi karo Suratin ki asma paringane sing wong tuwa. Niki kok hubungane karo Jombok napa? Ngapunten Mbak Ten nggih. Enek ayat ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Jogonen awakmu. Sing dijaga nomor 1 sapa? Sing dijaga nomor 1 sapa? Awake dhewe. Paham? Paham? Sing dijaga nomor 1 sapa, Dulur? Kenapa sing dijaga nomor 1 awake dhewe, Tin? Halo? Mergo nang awake Suratin ki enek bapakmu, enek mboke, enek anake, enek mbae, enek buyute, enek canggahe, sawangane blegere ijet, ternyata bapak ibunya mengintili, mengetutkan. Nggih napa mboten? Mulakno ngapunten nek Suratin apik, wong tuane nang omah delok TV ya katut. Wis paham? Paham nggih? Nek awake dhewe iki lho nduk apik, bapak ibuke dhewe ya katut. Nek awake dhewe elek, wong tuane dhewe ya katut. Sampean podo elengo, podo sadaro di dalam diri kalian enek wong tuamu wedok, enek bapakmu, enek ibumu, enek keluargamu. Ketika Suratin elek, wong tuane ya katut. Nek Suratin apik, wong tuane ya katut. Pun paham nggih? Paham nggih? Ngapunten, desane iki desa Jombok.
elek apike Jombok niku tergantung sinten. Pak Lurah. Wah layak Pak Lurah cepet tuwek. Ngerasakne wargane gaplek kabeh niki tibae. Ya Allah, shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Dilanjut. Tekan ndi iki mau? Kok Mbah Lurah iki lho. Elek apike Jombok kuncine ya nang masyarakate. Wis paham? Nek masyarakat Jombok apik, desamu ya katut. Nek masyarakate rusak, desane ya melok. Ya Allah, ora ngonone lho. Ben bengi montor numpak motor biayaan karo hai. Kae lho bocah ndi janjane Jombok ora melok. Jombok begegek ning kene gara-gara kelakuane masyarakate elek ning jaba desa Jombok ya katut. Ora ngono to, yo njajal delok to. Anggere nek pengajian ning kono, pikep teko mudhun rombongan, elep rombongan jane jamaah kondi kae. Dikenal elek apa apike? Nggih napa mboten? Nek masyarakat Jombok apik, desane ya katut, sing gawe desa ya bungah, sing gawe desa ya seneng. Makanya ayo dengan momentum bersih desa, hakikate leluhure dhewe sing babat desa Jombok niku ngajak-ngajak supaya masyarakat Jombok gelem jaga desane, amrih desane desa sing apik, desa sing resik, desa sing oleh rahmating Gusti. Wis, berarti sing kudu diresiki sapa? Lurah neh. Sing lurahmu wis ora sambok kuwatirne wong Mbah Yai kok. Sing kudu diresiki berarti sapa? Masyarakat nggih napa mboten? Nek masyarakat Jombok apik, desamu masalah ya bakalan dadi desa sing sampean urip nang Jombok, iso bangun magrong-magrong nang Jombok, iso nguliahno anak nang Jombok, nggih napa mboten? Bisa menjadi orang sukses nang Jombok. Jombok adalah saksi bisu di tengah-tengah keberhasilan masyarakat, masyarakate. Nggih napa mboten? Mulakno kudu dijogo. Bersih desa hakikate Jombok mengingatkan kepada masyarakat penghuninya supaya ben taun tetap belajar ngresiki atine dhewe. Pun sampai semene iso ditampa napa mboten? Saged napa saged ditampa napa mboten? Saged. Berarti nomor 1 sing diresiki sapa, Nduk? Masyarakate nggih. Mulakno nek Jombok wonge reget balak bakale teko, musibah bakale teko, pageblok bakale lair. Merga napa? Ora nek wong sing uripe cedhek parek marang Gusti Allah. Wis bismillah. Muga-muga bengi iki kinggo mulih padha nggawa oleh-oleh. Amin Allahumma. Oleh-oleh niku penting napa mboten? Penting napa mboten? Awas wong ibadah ki sing penting olehe nggih napa mboten? Mengki kula lanjutne melih. Saiki ayo belajar, Nduk. Belajar metani muhasabah grayai awake dhewe. Selama aku urip nang Jombok ki ya apa to? Yang bisa mengukur elek apike menungso ora ana kejaba liya awake dhewe ukuran. Nek saksuwene aku nang Jombok ngibadahku kurang, imanku kurang, bukankah Mbah Lurah menyampaikan moto dari Jombok adalah masyarakatnya yang beriman dan berakhlak. Loh, soal iman duduk berbicara soal lahiriah, soal iman orang ngrembak perkara klambi,
soal iman yang hakikat yang ngerembuk perkara jero perkara atine awake dhewe. Lho mulakno nek wis wong njaba atine apik, akhlakmu bakal iso apik, desamu ya manut dadi apik, dzuriyah sing neng enek neng kene ya insyaallah bakal dadi dzuriyah sing apik. Saiki kuncine ayo neng awake dhewe. Halo, kenapa kamu menang? Oh, mengenteni ya? Ya wis, bismillah. Dek, sepakat? Jombok pengen iso tetep ndadekne sampean wong sugih. Jombok sing mbok nggoni pengen sampean dadi wong sing sukses. Pengen nggih? Pengen? Nek sampean pengen manggon ning Jombok atimu ayem tentrem, tanduran ijo royo-royo, bumine iso nyugihne, nomor 1 belajar syukur, nomor 2 belajar ngresiki ati. Nek wis sampean iso mensyukuri nikmati Allah, wujude nglestarekne bumi bakal iso nyukupi sampean, bumi bakal iso nglindungi awake dhewe, bumi bakal iso ngayomi awake dhewe. Nek bumi dirusak, akhirnya dadine yang ngono kuwi nduk. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu memiliki satu sifat yang pengasih dan penyayang. Rahmatan lil alamin sudah Rasulullah tunjukkan. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ingsun dutus dening Gusti kang akarya jagat, ora ana kejaba liya mo ingsun dadi rahmating kanggo sakabehing alam. Ketika Rasulullah diutus rahmatan lil alamin iku ngayomi, ngerangkul, ngajeni, menghormati tidak hanya manusia sing diajeni Kanjeng Nabi, tidak hanya manusia sing diayomi Rasulullah, ning bumi niki ya diayomi. Bumi niku nggih dicintai, disayangi. Rasulullah menyayangi hewan, Rasulullah menyayangi binatang, Rasulullah menyayangi tumbuh-tumbuhan, Rasulullah menyayangi tanah. Lho iki lho Kanjeng Nabi wis nyontoni, mulakno awake dhewe urip mbok yo ayo belajar nyonto. Bumi lemah sing mbok idek-idek iki nduk, sing dadi dalane uripe sampeyan iku besok ya iso dadi seksine awake dhewe nang ngersane Gusti Allah. Akhire ngombene teko. Oh, kanggo sing nang panggung kok tibae. Liwas ala keinah aku tiba ya Allah. Nduk, aku dik mau kan ya sire ya ngombe, ya toh, ngombe. Arep tak sedot, yang sedotane disolasi lebih nek dudut. Wis padune kongkon glogok ngene kok. Ya sallallahu ala Nabi Muhammad. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Sampean ngapunten nggih, iki wong Jawa lho ya. Mergo bersih desa niku kan kaitane karo wong Jawa. Nggih napa mboten? Saiki nang galek nek mbah-mbah dhewe mbiyen genah, Nduk. Saking hati-hatine memperlakukan bumi sampai tandur iki lho, Nduk, dislameti. Kalingan apa mboten? Arep nandur pari, nandur sembarang iki lho sampai dislamet. Kalingan apa mboten, Mbah? Kemutan, Mbah nggih. Dislameti ben apa? Ben tanduran yo slamet, mergo berkat tanduran iki iso gedhekne anak putune, iso nyekolahne. Leres napa mboten? Nek wis wayahe panen ora mara juk-juk panen yo sik dislameti maneh, wujud syukure dumateng Gusti Allah. Mari ngono lemahe diumbar dhisik, gedene sepasar seminggu, lemahe ben ambekan, lemahe ben leren, sawahe ben leren, sawahku ya peyok. Saiki dipanen, awan panen, sore wis digiles neh. Nggih napa mboten? Lha sakniki kan wonten to modele, Mbah. Isuk panen, awan panen, sore traktor wis dicepakne. Lho bumine ya sambat iki, Bro. Tolonglah, ayo belajar sing mengerti lho, jangan kau perlakukan seenaknya sendiri. Mergo nek wis bumi iki mutung, bumi iki mengko murka, sampai nandur ora bakalan tukul, nandur ora bakalan hasil. Naudzubillahi min. Sembarang nek wong Jawa dislameti,
ungkapan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala lewat dalane wong Jawa, versine wong Jawa ning syarate ora melanggar pada tatanan hukum agama. Mulakno bersih desa aja sampai ilang sampai kapanpun. Jombok, Mbok. Jombok. Jombok karo Indonesia iki tuwek endi ya kira-kira ya? Hei, wis ngene, Jombok Trenggalek karo Indonesia tuwek endi? Ya tuwek Jombok to, Nduk. Wong Indonesia lagi 80 tahun. Trenggalek berapa ratus tahun umure? Nggih napa mboten? Lho umure Galek wis ratusan tahun. Ayo coba kita belajar. Ngapunten sanget. Awake dhewe sinau bareng-bareng nggih. Nyar-nyarane mbae dhewe sing babat desa Jombok, apa mara-mara Jombok ki jumlahe wis ribuan wong kaya ngene. Lak mboten to? Mboten to? Nggih napa mboten? Jumlahe sik puluhan, Nduk. Sik puluhan. Wong 10, wong 30, wong 80. Iki akhire mbah-mbahe dhewe mbiyen leluhure dhewe mbiyen wong arane wis punjul teko wong 10 ben gak uripe padha sak penake dhewe akhire mengangkat seorang pemimpin. Lha mergo sing dipimpin wis sik puluhan, mulakno pemimpine arane panutan. Nduk kan judule puluhan. Loh, nggih napa mboten? Masa wong 70, wong 80, wong 90 tetep enek pemimpine. Nek zaman biyen darane panuloh. Banter ngepot gitu. Apa Nduk? Panuloh. Nek saiki jenenge RT. Mulane RT maksimal membawai beberapa kepala 40. Gini apa mboten? Akhirnya Jombok mbiyen teko wong puluhan iki akhirnya rabi beranak pinak jumlahnya dadi ratusan mengangkat seorang pemimpin desa jenenge pena piye to Kang jane iki Kang? Nek di sawang jane ya wong akeh ya Kang ya. Dhuwur barang ya enak. Neng gua plek ora nek sing tekone ora nek sing nyaut belas ya Kang. Wis ngene lho Pak Di, awake dhewe ngaji yang niki mawon nggih. Ngene lho dimaksude, nek wong puluhan niku jenenge panuluh. Ngene ngerasa golek raiku kowe, Nduk. Halo. Nek wong ratusan pemimpine jenenge panatus. Apa? Nek saiki diarani RW. Paham? Panuluh mergo sing dipimpin wong puluhan. Penatus mergo sing dipimpin wis wong atusan. Wong Jombok tatkala itu jumlahnya ratusan akhirnya saling menikah satu dengan yang lain, beranak pinak menjadi ewon. Akhirnya diangkat pemimpin durung enek lurah diarani panen. Ya rasa won ngono lho, Nduk. Panewu. Apa, Nduk? Nek saiki akhire dadi lurah. Lha iki lho. Akhirnya apa? Ngapunten. Nalika Jombok jumlahe sik wong puluhan, sing gawe dosa akeh apa saiki? Wong puluhan kok Kang, ngene apa mboten? Otomatis sing gawe desa ya wong saiki. Akhirnya beranak pinak menjadi ratusan, sing gawe dosa tambah apa sudah? Tambah, ngene apa mboten? Dari ratusan akhirnya menjadi ribuan, sing gawe dosa maksiat salah. Saya akeh apa saiki? Akhirnya ribuan masyarakat Jombok yang sudah pirang ewu iki wisane. Akeh ya Mbah ya. Akhirnya semakin banyak masyarakat jumlahnya ribuan, semakin rentan Jombok iki saya reget, wonge saya akeh, sing gawe dosa ya akeh, sing eling karo sing lali akeh sing lali, sing ibadah karo sing durung akeh sing durung. Nggih napa mboten? Lha iki lho ndadekne regete Jombok
mulane ben taun denekne bersih desa. Lantaran bersih desa, muga-muga iso nyuda wong Jombok sing elek dadi wong apik, sing lali bentang balik eling. Sehingga apa? Ketika intensitas penduduk Jombok sing eling karo sing lali wis akeh sing eling, ya insya Allah sama hanya kamu menjaga desamu dewe. Wis belajar, halo, belajar nggih, ngresiki atine diresiki karo apa? Sapu. Iya wis. Atine disaponi sesuk ya Nduk ya. Bener, atine disaponi, atine dipel, nggih napa? Atine diumbah, nggih napa? Wis pancen judule iki bersih-bersih kok resik-resik kok ya Nduk, ngene apa mboten? Aja mung iso ngresiki jasad lahirmu ning ngresikono tata batine awake dhewe. Atine diresiki gawe dalan apa Gus? Dalan sing iso nyuceni ngresiki ati sliramu kabeh. Ora ana kejaba liya, ya mung dalane Gusti Allah. Halo. Dilanjut. Los lho nggih. Betul enten sing ngantuk toh? Alhamdulillah. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Berarti bengi kaya belajar ngresiki atine dhewe. Wis. Nek awake dhewe judule bengi iki resik. Resik sing diresiki apa Nduk? Gusti kang akarya jagat nalikane gawe makhluk tidak ada yang sendirian. Allah nyiptakne makhluk niku sarwa jejodhoan Nduk. Enek wedok ya enek sing dhuwur, enek langit enek isu enek awan enek, ana swarga ana Adam ana nggih napa mboten? Ana lahir ana jiwa ana jasmani ana loro napa siji? Loro nggih. Gak usah ngrembug langit bumi swarga neraka lanang wadon, ayo ngrembug awake dhewe. Manusia ini diciptakan Allah lahir batin, zahiran wa batinan. Ngresiki jasad penak, ngresiki lahir enteng, ngresiki najis lahir gampang. Dengan cara apa? Sampai ambil air wudhu najis resik, gak ono banyu tayamum selesai. Ngresiki ngumbah jaba kuwi luwih ngresiki jaba luwih sampean mari tekan sawah ndut tok bli tok arep salat najis mlebu sadurunge salat suci napa mboten? Resik napa mboten? Resik. Mergo sing reget la ya Allah. Dek nggih ana ngarep aku wis ngomong tak jaluk sliramu aja gableki kabeh ya Nduk ya. Karek nerusne kono wae padha wedi kabeh. Halo. Lahir ngumbah lahir kuwi ngumbah lahir kuwi penak Nduk. Lahir reget najis wudu adus, ora nek banyu tayamum najis ilang, najis minggat. Mergo sing reget lahire. Understand? Yes kaya apa. Dilanjut. Saiki nek sing reget batine, nek sing reget atimu arep mbok umbah karo apa? Rinso. Halo. Tumbah karo apa? Sunlight. Ayo le, bener le. Bener wong bocah cilik benere dhewe tapi. Nggih napa mboten? Lha niki lho ngapunten sangat nyuceni batinnya lebih sulit, luwih angel. Sing gawe dosa tangan Nduk ning mlumpuke ning kene.
Sing gawe dosa sikil sampean ning mlumpuke ning kene, sing gawe dosa lesan ning mlumpuke ning kene kabeh. Lha iki lho pusate ning kene kabeh. Mulakno jogonen beninge ati, jogonen resike ati, mergo iki gudang kebagusan ning kene. Rasulullah dawuhne sakjroning jasad blegare menungso ada segumpal daging, ada segumpal darah. Nek kuwi apik kabeh tumindak lampahe dadi apik, nek sing jero elek jabane ya katut. Apa to kuwi? Atine awake dhewe mulakno nyuceni ati angel. 7 air di samudra tidak mungkin mampu membersihkan atine awake dhewe. Sing iso nyuceni atine dhewe mok dalane dhewe zikir nang ngersane Gusti, salat nang ngersane Gusti. Iki lho Nduk, dalane ngresiki, dalane ngumbah. Wis berarti ngajine iki urusan jaba apa jero? Urusan jaba apa jero? Jero karo jaba luwih penting ndi? Halo. Sik, ngapunten, jaba karo jero luwih penting ndi? Ayo teng celebung kalau. Jaba jero luwih penting endi? Sadurunge apa gunane kowe iso bagusne kesengmu ning nek jerone bosok. Nggih napa mboten? Apa artinya sampean iso membaguskan lahiriah sampean, ngerudungi laire, njubahi laire, nyarungi laire ning nek atine re. Nggih napa mboten? Iki lho ngapusi percaya. Gini apa betul? Lahir ki ngapusi, iki mau sarono dalan, bukan di sini tolak ukurnya. Inna akramakum indallahi atqakum. Wong sing paling mulia ngersane Gusti kang akarya jagat. Wong sing duweni iman lan takwa. Iman manggone duduk nang sorban, iman manggone duduk nang jubah, iman manggone duduk nang sarung, ning iman dununge nang jero. Nggih napa mboten? Lha niki lho dulur, mulakno wong Jawa aja gampang gumunan. Durung mesti nek putih dhuwur sampai sikil, kae menungsane putih jerone, kae ngono nggo apus-apus gawe ngemis. Gawe proposal ngalor ngidul. Wong luwih percaya gawe ngono lho, Nduk. Nggih napa mboten? Ya Allah, Masya Allah. Lho padahal njaba iki kena didadekne dalan. Bagus nih lahir iki iso dadi dalan bagus nih neng nyapo rata-rata kamu iso bagus nih jabane neng ora iso bagus nih jerone bagus nih atine. Halo woi terus yang ya los lagi ya. Oke. Wis ora usah bingung, gak penasaran to, Nduk? Gak penasaran to? Paling awale tok piye to sing ngaji sapa gendeng, wong kok gendeng kuwi. Ya ora edan, Nduk, gendeng. Halo. Ya aku njaluk siji ora usah nyalahne aku ya, Nduk. Jangan salahkan aku ning salahno sing ngundang. Lho ngerti wong gendeng diundang kok, Nduk. Berarti sing ngundang aku wonge luwe. Sapa berarti? Kowe gendeng dene lurahmu neh kowe. Astagfirullahaladzim. Gendeng. Nggih, monggo. Ping pira kowe? Ping pira gendeng dene balurah. Ya Allah, lho pancen sing nekane aku lurah itu. Karo anakku sing nyekel son kayak Kipli. Kipli kayak pandareke wong gendeng kayak. Alhamdulillah. Shallu ala Nabi Muhammad. Takon Nduk. Gendeng. Gak ngajine sayang ngajine. Ya Allah, nyucene njaba luwih gampang, nyucene jero kuwi paling angel. Lha
Mbayakno apa carane ngubah jerone Gus? Zikir dadekno sarana ngubah atimu. Salat dadekno dalan nyuceni atine awake dhewe. Lamun menungso atine apik, akhlak bakal tukul, syukur bakal iso, sabar bakal dunung, nriman iso nampa. Ya iso dadi wong sabar, wong ikhlas, wong syukur, wong nriman, wong apik. Nggih napa mboten? Basyirah duwe, waskita iso, makrifat duwe. Mergo jero iki gudange. Nggih napa mboten? Bagaimana manusia memiliki akhlak nek atine se elek? Piye menungso akhlake apik nek atine se ireng? Lho, leres napa mboten? Nggih napa mboten? Berarti ati niki penting napa mboten? Penting napa mboten? Nek wis atine apik, kira-kira njabane ya katut. Nek mbok pi njabamu tok durung mesti nek jerone wis ngono ae. Halo. Siapa yang menggawa kacang? Ada tidak? Tidak ada yang menggawa kacang. Oke, aku tanya boleh ya? Kacang kuwi sing dipangan isine apa kulite? Lah kulite mbok endi? Kasihan. Nggih napa mboten? Berarti kacang kuwi anane kacang mergo enek isi enek ku. Neng sing penting kulite apa isine? Lah kulite neng ndi? Lho, nggih napa mboten? Berarti njaba ki ora kena dadi tolak ukur, Nduk. Neng ngapunten, arane diarani kacang mergo enek kulit karo isi. Nek isi mbok tandur iso tukul kacang, ning nek kulit mbok tandur sampai kiamat ya ora iso nukulne kacang. Ketika manusia terjebak, sing dipoles mok jabane tok, sing dipiki jabane tok, sing diopeni jabane tok, ning lali ngopeni jerone, sampai kapanpun mereka terjebak. Nek dawe Gus Dur, aja mau ngaji, kene gapleki gak gelem nerakna. Halo. Waduh, di dhuwur ada orang juga ya? Wah, kamu mengadeg ya? Ya ya, wes, mudah-mudahan kuat ya. Ya. Aja mau ngaji syariat blok, gur pinter dongeng nulis lan mo tembe mburine bakal sengso. Nahdlatul Ulama wis nyepeki dalan sampurna kanggo nuju nang pangerane. Syariat, toreko, hakikat, makrifat. Liyane Nahdlatul Ulama ora gelem, liyane Nahdlatul Ulama ora ngakoni. Makanya ayo kita mencoba belajar. Awake dhewe wong urip nduk, belajar nata atine dhewe. Wis didata karo apa atine dhewe enake. Halo. Piye le njaluk selawat? Oh ya wis, ya. Njaluk selawat. Selawat napa? Tombo ati. Tombo ati. Astagfirullahaladzim. Nduk. Atine wong Jombok peremuk kabeh to nduk jane iki. Nggih. Lah kok njaluk tombo ati. Gusti pun mudhun riyen iki ngempet udan iki kedhek mau lurah nggih. Tenan ki nduk wis Gusti Allah nggodha tenan. Iki apa iki le? Tombo ati. Ya wis njaluk sing anyar apa sing lawas? Sing anyar. Apa wis roh? Wis njaluk sing anyar apa sing lawas? Sing anyar ya wis. Sing lawas tapi wis apal napa dereng? Sing lawas wis apal. Tombo ati ka wis apal. Berarti sing lawas dhisik engko lagi sing anyar ngono ya. Aku rene iki mok dadi sing ngomong. Sampeyan ki juragan kula, sampeyan ki bendara kula. Nggih napa mboten? Mulakna aku moh lungguh ning panggung juragan iki kok ning ngisor kok aku babumu ning dhuwur ku lare ilo. Ngapunten nek piantun-piantun niku pantes. Ngapunten nek kula dereng pantes, Bu. Halo. Lho pripun to Gus maksude sampeyan ki juragan kula, bendara kula, bos kula. Mergo nek ora nek sampeyan aku ora nek sing bayari. Iya tanggite iki lho. Sing bayari sapa to? Lah ya juragan to.
Sing bayari bos to. Lah iya bengi iki Mbah Lurah jajane pengajian liyane. Arian ngene wonten. Urunan lho sampean ki bos kula, mula aku tidak ingin di atasnya para bos. Nek ngene kan membaur penak gak ada jarak. Ngene wonten. Tombo ati wah iki masuk iki kompak iki tok. Selawate piye Mas? Nadane. Mene iki ndang dipancing, nek ngene iki ndang wet ngono. Tombo ati iku lima saberenane. Nyantai iki suwante, santai. Kaping pisan maca Quran sakmane iku sing lawas lek sampean njaluk sing anyar apa sing lawas? Teko ondo sing anyar piye. Nah, kan halo? Sudah bisa? Ayo jajal. Tekok bareng-bareng 1 2 3. Sing anyar piye. Tak jawab kok gak? Kaping pisan ngaji Quran diangen-angen sak maknane. Sing anyar apa, Nduk? Kok njur ndomblong kabeh to ya? Sing anyar apa? Nek sing lawas. Sing lawas maca. Nek sing anyar. Nek kanggo Quran ki pantese maca apa ngaji? Lho. Lah bener to ya? Lah nek gandengane maca, maca komik, maca Quran, maca buku, maca cerpen, maca majalah. Ngene mboten? Lah nek kanggo Quran, iki nek sampean hafal sesuk nggo pujian ya oleh. Kaping pisan ngaji Quran diangen-angen sama kaping pindho iku sing lawas sing anyar piye. Kompak ya Jim ya. Kamu sudah fasih tanya ya. Ditembangnya ora? Kaping pindho salat wajib lakonono. Sing anyar apa, Nduk? Sing lawas. Salat wengi iki wajib apa sunah? Lah wong wajibe durung entos. Sing penting wajibe apa sunahe? Sing penting ki wajibe sama-sama bernilai syiar, lebih baik apa ya? Mendhisikkan wajibe. Nek wis wajibe sampurna, lagi salat sunah lakon. Berarti nomor loro salat wajib lakon. Gini apa mboten? Kaping telu wonten sore purana iku sing lawas sing anyar
Halo bro. Ya ampun nang dhuwur penak ya. Ya Allah. Wis nyelangsung mak celeng ngono mendelok iki ngoten. Kaping 3. Kaping 3 wong bagus atine kumpulono. Nomor 3 apa, Nduk? Nek sing lawas. Nek sing lawas wong kan menunjukkan seseorang. Gini Pak Betul. Berarti nek sampean pengen dadi wong soleh, kumpul karo kang soleh. Leh. Soleh teko buka iki. Halo, baleh. Soleh teko tibae lho. Lho, ngapunten, sing darani wong sing soleh niku sing piye? Ayo diangen-angen. Kalau di awal tadi saya sudah menyerempet, saya sudah menyindir. Soleh kuwi ukurane dudu nang sarung, leh. Solehmu ukurane dudu nang sarung, dudu nang jubah, dudu nang kopiah. Apa gunane iso ngopiahi sirahe ning ora iso ngopiahi atine? Nggih napa mboten? Lho apa gunane ngrudungi sirahe ning ora iso ngrudungi? Apa gunane njubahi jasate ning ora iso njubahi? Sepurane nggih gendeng nek ngaji nggih los ngenten iki lho. Losne to. Nek melek bintang melek, nek merem bintang bablas ngono maksudku. Halo. Apa gunane nyorbani gulune ning ora iso nyorbani atine? Iki lho sing penting. Nggih napa mboten? Leres napa mboten? Abot sanggane gawe ngene iki Kang, ya Allah. Aja seneng-seneng sampean diceluk wong alim, aja seneng-seneng sampean dikai gelar sing macem-macem, ora iso njaga atine jongor glundung tanpa guna ngibadahi dhewe. Naudzubillahi min. Nggih napa mboten? Halo. Mulakno kula nderek Kang aran soleh. Bareng-bareng. Wes, ono wes. Kang aran soleh, bagus atine, karena mapan saring ilmune. Gini apa betul? Laku tarekot lan masuk uga hakikat mancing rasane. Shallu ala Nabi Muhammad. Ini ki mau kendeken apa gak ini? Gak kayak biasanya ta? Ngapunten. Sepurane nggih. Sing darani soleh nek nderek dawe Gus Dur lewat Gus Nizam, kang aran soleh iku wong sing bagus atine. Lho niki duduk sing bagus surbane, bagus sarunge, bagus jobahe, ning sing bagus. Wis, paham napa mboten? Paham nggih? Lho niku sing anyar karyane wong gendeng. Kaping 4 iku sing lawas sing anyar piye. Sik Nduk, kamu yang ngisor menang semua ya. Aku pengen merungokkan suaranya yang di atas. Halo, Ade, Bude, Mbak De, jajal sampean tekok. 1, 2, 3.
akeh wong apa dudu to jane. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah, kono cedhek langit. Kene nang bumi kono langit pisan. Ya Allah. Nduk. Halo. Iki darani syair-syair sing umure wis ratusan tahun lho. Awake dhewe ora enek syair iki wis enek. Yen apa mboten? Nomor 4 weteng sira sing betah. Lho, anane awake dhewe teng betah luwe mergo jaman semono pancen sik larang. Wis, genah ora? Paham to? Paham, pengen mangan sego enak lho ngenteni slametan sik pake dhewe. Pupu sitok didum anak 5, Pak Dik. Disuwiri cilik-cilik, wis kelingan ya Dik. Ya Allah, sing anyar pengen roh napa mboten? Kaping 4 laku tirakan lakonono. Nomor 4 apa? Lakuti ayo nduk uripmu saya suwe ora sambah penak. Uripe sampeyan masalahmu saya taun ora tambah sudo. Uripe dhewe iki semakin tahun masalah saya tambah, ujian semakin tambah. Nggih napa mboten? Lho mulakno balik ning pelajarane mbah-mbah dhewe wong dadi wong mbok sing betah tirakat. Nggih napa mboten? Tirakat ora trimo mok betah luwe ora nduk, betah luwe, betah melek, betah donga, gelem poso, gelem ngrowot. Lho kuwi ya diarani laku tirakat. Mulakno dadi wong sing gedhe tirakate aja gedhe mangane. Anak-anakmu lho saiki ora patek mambu tirakate wong tuwa, mulakno anak nakal-nakal kabeh. Lha nek cilikane awake dhewe mbiyen lho wetone dipasani lho, Nduk. Nggih napa mboten? Sangger weton dijenangne sengkala dipasani poso weton. Lho, poso weton bidengah, Gus. Oh, bidengah dengkul wablek kuwi. Halo. Kanjeng Nabi lahir dinten napa? Kanjeng Rasul lahir dina apa? Kanjeng Nabi nek dina Senin poso apa gak? Ya Kanjeng Nabi lho poso wetone dina Senin dipasani. Lah nek wong Jawa poso weton kok omonge bidengah. Menara wong koclok masuk enek ngono kuwi. Nggih napa mboten? Gak gendeng koclok. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Pun paham nggih? Sing anyar apa? Laku. Nomor 1 apa? Nomor 1 lali. Nomor 2 nomor 1 apa? Ngaji Quran diangen-angen sakma. Nomor 2 salat wajib lakon. Nomor 3 wong bagus atine kumpul. Nomor 4 laku tirakat lakon. Kaping 5 bareng iya nek melek urip piye. Halo. Cek to. Kaping 5 zikir wengi. Iya nek melek. Lah nek turu akile kan gak tau zikir belas to ya. Iku sing lawas. Anak-anak, ini yang terakhir ya. Kamu rungokkan semua ya. Kaping 5 zikir siri dolanggengno. Zikir apa? Zikir apa? Siri niku zikir raha. Zikir sing dibah. Sing dikir lesane cangkeme men ning atine urip atine
kalawan Allah kang maha suci kultur rangkulan rino lan wangi ditirakati zikir lan suluk jangan dilali. Wis, halo. Zikir apa nduk? Sir. Zikir sing tiba, sing dunekne sak wayah, setiap kalawan Allah kang mau suci kudu rangkulan rinolan. Rangkulan kita ke siapa? Berpelukan. Berpelukan dengan siapa? Bojo. Berpelukan dengan Allah. Wis, saiki ngen-ngenen sampean ki sak suwene iki gandeng apa ngerangkul? Sampean ki ndang Allah dinane iki gandeng apa ngerangkul? Ngapusi. Sampean ki sing gandeng do elingmu nang Allah hanya tempat-tempat tertentu. Nang langgar eling Allah, nang masjid eling Allah, majelis zikir eling Allah, nang metu teko langgar masjid majelis zikir Allah mbok gletakne, Allah mbok klembrukne, wis ora eling Allah maneh. Bener apa gak? Nggih napa mboten? Lir kados sampean ning papan panggonan lapangan rame tontonan, anakmu mbok gandeng. Lho nek anakmu mbok gandeng ucul teko gandenganmu anakmu. Nek mbok rangkul ilang apa gak? Mulane Allah rangkulan aja mbok gandeng. Wis paham apa gak? Paham apa gak? Ki ngajine nek gendeng mah aku ngaji kon syariat tok, penting jerone masalah iki. Nggih napa mboten? Mulakno ayo belajar 24 jam ki rangkulan karo Gusti, zikir dumateng Gusti. Iku lho carane nyuceni atine sampeyan, ngresiki atine sampeyan. Mulakno sampeyan njaluk tombo ati, enek rong perkara sing gampang kanggo dalan nyuceni atine dhewe. Siji dalan salat, loro lewat dalan Halo. Hai. Nduk. Jam piro iki, Nduk? Jam 09.00. Oh iya jam 09.00, iya. Dek, kono sik jam 09.00, Nduk. Oh iya wis. Halo, Bro, ten nginggil jam 09.00. Oh iya padha. Ngriki nggih jam 09.00. Ya wis gak apa setelan jam 09.00 terus ngene ya. Sing ngaji wong gendeng ra roh jam iki Nduk masalah. Los niki nggih. Wis bismillah Gusti, mpun jenengan duk niriento ya Allah, mungkin nek mpun mantun dulur-dulur keng griya tiambak-tiambak lagek jenengan andhapaken. Amin Allahumma. Wis ora usah geger, ora usah ngadeg, bismillah. Pokoke gendeng udan-udan kowe ya udan-udan wis ngono ae wis. Setuju ora? Lah kula ya anti ngiyup, kula moh kula udan-udan kok ngiyup niku dudu wong gendeng jenenge. Panitia saya minta capil. Halo. Rasa panik, mboten sa panik. Ayo ndonga kabeh nggih. Ndonga nggih. Menawa dijabahi Gusti Allah nggih. Sing yakin nggih. Yakin? Sedaya muni nggih. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Langite ora sida udan, udano muk sauyuing jaran, sapu gerang tunggu lawang, terang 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 saking kersane Allah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Langite ora sida udan, udano
Muk sauyuing jaran, sapu gerang, tunggu lawang, terang, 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 terang saking kersane Allah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Langite ora sida udan, udano muk sauyuing jaran, sapu gerang, tunggu lawang, terang, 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 terang saking kersane Allah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Wis muga-muga ya muk sauyuing sing apal dipasani mutih 7 dina. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Wis ngapunten enek dalane loro. Ngapunten nggih. Siji salat, loro dik. Nduk. Tombati ben di nyanyekne karo kirik-kirikku ya nduk ya. Heeh, bapak kirik leren sik diluke ya. Heeh, Mas, monggo Mas.